Assalamualaikum kawan, selamat malam. Ini aku habis pulang dari Yasinan kawan ya. Jam 8 malam ini. Cari-cari Mbok Pun kemana, nggak ada. Ternyata beliau tuh ngobrol di rumahnya. Ceng mana? Rumahnya mamanya Nopal, lagi sonjo ya guys ya ceritanya. Kita datangi beliau. Guys, ngapo? Tak golek lan ning kene ngono. Golek sentelan to, golek buruan. Oh Allah. Kok wis kok panen iki? Lah yo jam mang jere golek iya apa? Apa? Kanji-kanji. Yo dikai kanji golek. Nggih. Tidak duwe. Ora duwe. Susu wedhus. Eh lane pawon ya mbok. Engko isine kulkas. Utuh ra cocok lo kanji tak takone. Maneka tanggung gor aku mau tak wiara kok buka nono. Jadi cukup ndi? Yo mbok yo ya sing ngapal. Pendelok yo ya hae. Ora atuh kumang ora eling, ora eling. Kok kula aku dak anu kasih rek tanggung goreng-goreng opo ngono. Oh kira iki utuh kanji lo jem. Jaman poso kata yo paling yo dhisik kalau jaman-jaman poso. Tapi yo mbok lo. Lah seneng kulkas kayak susu wedhus. Susu wedhus pirang-pirang bulan. Gedange teng gerandul, guys. Ngene kok trail isi tok. Iki to di enak. Colat-colat man opo? Ku ae. Kados kondi ku yo kok gedhe men. Ndak kok kakek sing cekek malah ku nemu ning kandang wedhus. Ah ben dal eh. Ben duruk. Jadi kan makan. Ndoro rumah paling ya, kata ndoro rumah. Ndoro rumah jarene nek pun dikoroki sing cilik ta yo durakan katul. Yo kok katul. Bukan yang besar. Sing kapas katul sing lodo sing gendul kono kok. Yo yo kados gede berarti kados gede kan. Kados cilik ta kang dioro ora nek tak segera tak pangan yen empok mrica. Ora mumet. Eh? Ora mumet. Ora. Ngelak-ngelak. Gedang ning ndoro kono aku ndeleh ning anu entek. Mbok dipangan opo? Sing opo? Neng dak sapumu bajing ya paling. Sedang ini gitu. Yo kok sapu takokne nyang aku. Nek lebo dakno loro. Neng dur kono neng pok tesek kae sitok ngantek brek. Telu isan kuwi terus neng dur kono sitok papat. Ora lho Kak, aku ki sapu lek ku gawe bareng sampean iki yo panggah sitok iki panggah sapu yo panggah sodo. Kelan ku kesampean kamu gawe ora ndak pengen sepuh kamu. Lawang gen gaib kau nyala sakumu le. Dia sentak wae guys mbuh critane. Sapu. Wah sangro ning alas karek bedhe tunggae tadi. Ning endi anu? Lah sebulan kengen to tunggal tak bakar sik anu to paling. Iya. Wah rusak guys, guys. Nasep ning ora to di. Iki tanduran sing tahun kapan? Yo dek iki kan lho lho. Kok wis awah marah-marah. Lah kan dite lho nopal HP. Weci to. Iya lah. Umbi jalar. Warnanya ungu ini enak guys kalau nya enggak apa namanya. Kalau yang kayak gini ini sudah rusak dan pahit. Sing gedhi semene-mene iki dak angkat ana sekrem. Stelo. Kok si stelo nganggur ngene wedhus. Kok parah udah pahit banget. Ya mbok nyatane iki kurangen lho iki. Yo ora, pahite luar biasa. Mbok nang atas di pangan. Beda dong ke atas ke jamu lagi. Tapi terlontar. Iki tolak gelem digodhok, Bu. Apa? Lawa-lawa bareng delok gambar ora enak. Lah kok. Baik, kencur mengono to, Pak. Ora wis payu. Kek kuwi tak kon ajar di Lemang yo digol balik mulih kene. Napa? Iki ledang kek tak salam. Nabi. Ora nang kene meko timah yo gak hasil. Kek aku takok menjere piro bi dilem. 17 ding. Itu las. Nek kan mesti 18 lah semua kita tilah kunyisir ke ulah kulit. Orang semono ngembuhe nambung bapak gong oleh. Tak takokne kanji.
janjimu jauh kata empat. Mbak dulu anak kanji bapak nih rak-rakan. Kanji lah kalian juga. Kok nanti kan ambil lah, cukup yang mahmu sita. Ambil nih anu. Ndak kan bela rasa sambar itu ya sebab kok jenenge sambar sambar kandang udes iki anu ning kene lah kono kok lebut telung kang njaluk titik kuwi lho ke atas mana ora enak ya kene iki ora enak lek sliwatan apa to putih-putih iki to ati ning kono jilo putih-putih ini serena ora enak pahit lek sing putih kuwi jare plakon siji wae enak jigi bre. Aku cukup makanan pedes tuh. Nah enak saluan gue. Ini serat di kukus dan degeli. Gak cari pelak dengan anjingnya timbak kan orang degeli. Ini ngombe ya nih. Enak tuh nih. Sikar. Semuti. Oke. Nggak boleh ya. Yuk tidak aku warak. Kembaling kono. Kan. Tapi dia mau rawan aja sih. Ya rata anget. Kon dulu kamang. Masalah yalah pangan, nunggu mati tawan tempe enak sarme. Ya orang ya ranjalo. Aku pas barang kurang tuh tempe. Yo kekerasan kau lah tanggul. Kamu sama kamu orang tua nek. Masuk kapan bisa mungkin siapa pun kita utangnya tak pitu kita sama sama. Lebih itu aja mang sekarang nonton jamu ah kalau loro. Ini masih kendor kalung nggak mungkin. Iya sini. Yo kita tidak mengkok tenan lah. Itu anu kan segitu kan? Tapi lewat banget tuh sih aku tuh. Tapi tetak ge sajen. Enggak sego itu tuku pecel ning. Yang muji iki digawakne pelangan. Lah bareng tau sing pelangan iki nggone muji mandoke kak layane ora tak pangan, tetak pan karo. Oh, sendok ge. Sendok tak pangan karo nopo iki engko lek arep ndaut. Iya, ada. Kepara isin? Ya. Ora nyalong. Betul. Jangan ngerti pikir. Ayo. Nopo mikir lagi. Wong sak leng kok loro aku. Kalau katanya keluarganya susah. Alah, bosok. Tenang, tenang. Ketika ngomong saya enggak. Kene ora. Sing iki malah. Sing mepek romangan. Sing mepek kang ngeji. Iya. Mangan. Ngeji kata rata-rata ucak nang arek entokno poking. Nang atas antek obos bulat sama gelem raya. Wah, anu pin. Anu apa to anu buat tukar ceblon nang bubut nih. Gara-gara mangan teri to, kek matane ngono kek kenti mangan kek motongne kan ya. Ora iya serang sak anu rita. Kira to mau panggil ngono. Jedol kena 100. Ora nang anang. Ande anake sik kaget nulah. Jedol barang. Ada juati sik lelem bak ngeten. Mangan teri kek rae. Ini tadi wis tak kon motake sandase sak ngono kae ning motor. Sandase dilange. Anu tak ngarepe tak sekono-kono ngono ki wae. Lah karepe daginge nyawa wong, anu nek nyang kuteng. Dicek aku sih sana ning olahi gek karek ngulet ngono. Lah kok gak makro wetek ning kene gek stres. Nah, nyebut ora lajeng. Ora sah kok ki ngarek ngulang-ngulang anu wong kadang kan masak teri ngono ki 3 kg goreng pisan nek kanggo 3 dina ki. Apa yang mangan anu enak goreng dadak ya anu. Ini titik. Lah inget ge dadi giyaring ngono to. Lah yo tak ngene kucing. Plangplung plangplung. Endek anakmu. Sedar makan hitam tam. Nah itu bisa angkat di bergeser-geser ke salah ceng-ceng is bagi hamu habis. Aku main kok tak wayangi sore dadak. Akhirnya saya ngedit, guys. Banyak anunya. Ya ini masih
makan buah kates atau pepaya. Saya sok wis semburat ning kono, Kang. Tunggal. Buli engkeng. Telat manen. Lah kok wis dipanen anu ki lapor lagi kembang, telo lambat. Kembang piye lho? Ninggonmu piye, Jan? Urung kembang. Wis berapa urung? Urung. Atau nih nanti, nah aku kembangnya kopi lagi mau saya itu. Udah iya, udah boleh dok kayaknya sing cian kan kata, palpi cara nanu nih, roh, anuman bian kan kata. Iya. Mau aku kembang kopi lagi nandur. Udah iya mal, nggak tahu ini sih lagi proses harap kembang kan kata lo. Kayaknya macam pahit. Sopo lo. What? Orang. Wes ngopi. Arek ngetah ke sawah. Hmm? Ngetah. Kamera mang. Di sini anu sirup. Dapurnya luas kawan. Ombe wedang. Wedhe bubar kabeh dekne wedang rong lancar. Tapi piye? Ya wis ngombe kayu oke ning jero omah oke ning jowo oke. Banyak kayu bak. Sing ati kene biru gak tembak. Yo ngires. Ngires dagingnya nopo. Jerahane telepon jare sesuk tanduro ide yo. Ado ngeneng pitik anu ditemak dek ni sore. Lha urung tandur nggone hari. Wes tak tandur. Ya iki karek nggone sampean sing urung. Karek jlirin nggon kotak. Karo nggon mesta. Ya sesuk mesta. Mesta tiba rong neta kamar rong. Viral loh orang atas man. Berapa? Sawalone kan 100. Iya, sawalone 100. Di anu juri ya kok. Sawalone viral loh. Sawalone sak tekku kan. Eh, ngono ke sawalon. Iya, lek poso kae. Sik 120 120 ini bareng orang poso kan wong sik ngombe. Kali kan lepas ngono. Lek ngono sik ngoni. Poso iki keran nang ruang pasu ngoni. Pirang-pirang. Dipanggil sih dilarang lu ya jajan kok. Orang timane tapi aku sama satu malam satu nggak ada sego. Kau anak sego. Tidaknya tiga pak ne onde-onde mbak harus kerasak. Onde-onde tali geledakan. Yang jauh punya petang juga, guys. Nah, dari suasana kaya malam. Tuh. Ini suasana malam. Apa? Aku juga. Dan di sini di dapur ya, ini kita ngobrol-ngobrol ini kita. Apa lo mbak? Nggak dewe kaya ribet lah. Ribet es. Dhisik kae dijatah karo ana. Lah iya kae campur lah tak kapane. Tak selap karo campur beras. Sekebo. Berarti mangan apa jenenge? Tilenggo dadi. Ndak ya kae. Ya enak kaya ngono kalau campur ngene kita campur apa jenenge? Telo rambat. Campur telo rambat kan biru rupane. Kadang ijo. Iya sing ngono kae lah. Ngono kae sedap, mantap. Iki aku nyawur sak gelas. Nandur. Nang ndi? Mau tandur pari-parinya terus sing dikonsumsi ke beras. Sing kulon campur sari tawat. Aku kan gawa tak jenuk kene sawahku ya. Kayak ngetan nganggonmu ki ora tak gawa. Lah masen kurang aku ki cegah mlangkah di sisih ngono kan lon jaut. Pak aku kurang jalur tamu ku layan juku tak juga nangkat sepotong sing sapa ning gone sapa ya kan sampe mungkin sing sor pendhuwur ya sak galeng sak galeng ngarep kae to iya ora ngesor ora ndhuwur wis sak deret ngarepe kae to tak e anu sapa kejene kunci krong
Mbah aku wong ngendi aku ya ra mudeng. Salane kiwa peteng. Kiwa iki juati. Kiwa. Sing pinggiratan. Kuwi sak kita engkong utuh ning pajangan kek. Masan to iki wis kene pirang-pirang. Lah ya mengko ora tak cenok kene nggonku kono kek nyepeh mlaku semedo ya. Jukok nek urang ditaleni rong ya cak jukok ya. Kae ya wong anem wong ngendi. Iya tak gembentet. Ya kok tak loncat ning ngono. Kok kek utuh paring parian paring pari apa jenenge pari apa mbok pari serang paling iku anu to nyawur kuwi dedinge wong wis karek nyawur ngono kae serang paling gelak rabuk sing rabuk kuwi dinge kek paeran rabuk iki ora mung kek omah dicukur ora oleh kek paeran kon nggih wil-wilan ayo nang masjid yang semana apa medit rabuk jak anu kae ora tok oleh kos kane rene gak kuyon ya putih. Isik bawah rabuk. Lah yo wong hah? Mbak cuma kakek isik kroko. Yen tak lawang wis tekalong tak nging rabuk nek karek seteng. Kakek nyang dilak golek. Ning kono Pak, semane piye? Ora nang. Wisan tak? Ora kok entek lho nyatu ora metu. Ora metu, alah. Kek mbok nyang dilak golek rabuke kok nang ngidul. Terus emak kerja ya kono kusi tok kek gandung lho. Ya masalah tak nggih pindho sik cukup ngono kae lho tak nggih mindho kok cukup. Lah aku cak nek kaya tak ngono. Lah kok ra ra maksud e kok ra mesen nang sapa jenenge Pak Jemani lek. Njebakne nang ora ya. Lah iya ora ya. Ora ya. Ora ya. Saiki sore nang lek no. Enggak, wates aku. Ya aku cukup timan lur nyaluk kali iki lho. Ora ndek rong dino sampe. Layone gento dak no. Ini kenturnya masih belum dijual guys. 3.000 sekarang. 3.000 rupiah. Tapi yo tapi lek kencur kok ora susut yo ya. Ya susut. Disuruh ora nemen-nemen sik bangga. Wis kok enak dune ping 3. Kok kicuk sekrasek. Kicuk sekrasek. Gewine. Waduh kecuk dhewe. Duh, iki anu pineh. Lagi kunir ya neng. Kunir kebetulan saya muka. Lagi kunir, Allah saya ungkur orang dapat vaksin yang gengawan tak yang bensin tak. Iya. Yang siapa? Apa? Apa? Kata sensasi lah kalau. Wah. Ya berarti, anu bulan ngarep. Ya wes kasih aku mau pulang. Selamat malam, karena aku belum sholat isya ini. Mau sholat isya dulu gitu kawan. Selamat malam. Terima kasih buat kawan-kawan yang sudah nonton videoku hari ini. Coba lagi esok di lain waktu. Semoga teman-teman, kawan-kawan semuanya yang menonton videoku selalu diberikan kelancaran, murah rezeki, sehat selalu. Dan akhirnya kita pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.